Lah iya, campurannya Coca-Cola apa Sprite? Coca-Cola ya. Gak kurang lah lemek siji. Iya. Tamburnya apa? Kacang, ya. Ya iki arti budal pisan. Ya dino iki pisan ta, cek gak kurang ajar. Harus dikek pelajaran ta. Ya. Oke. Ya apa sih kata-kata ini? Kalian nungguin aku, enggak mau, enggak suka, gila. Enggak mau. Oh, ya betul. Terakhir. Aku harus bisa. Siapa? Ji, Loro, terakhir bisa. Lo apa ki? Asal kagak jangkem ayo melok aku. Nanti ki. Wis salah ayo melok. Apa ku? Ayo nanti. Wis salah. Ayo tuh ame. Terus ayo mung gasik. Ayo. Ayo. Ayo mulu. Ayo terus. Aku sih Kim lapus ae terno aku mule. Kan iso dijak alus-alusan mbok gak? Terno mule Kim. Wah, arek iki gak iso dijak alus-alusan kon niku. Ono apa aku lu iki kok nang kene? Terno aku mule Kim. Cok bingung. Ayo saiki karepmu ya apa? Aku benang ame bojoku. Bek kon iki ono ae tinggalmu. Sing kate watu nyanyi nong ning nong ae lungguh. Lungguh. Kon wingi lak ngejak geger sih mbek aku. Saiki waktu sing pas. Karepmu ya apa? Aku mek guyon ki mek ngepreng kon tok ki. Wis gak ono lah kaya njangkem. Kon lek ngene sak gak usah macak nangis, gak usah macak nangis kon saiki. Saiki. Aku mabuk lho ya, kon ojo kakean pola lho. Iya sepurane ki aku mek guyon. Ojo guyon-guyon kon saiki lek ngene te apa kon? Sepurane ki terno aku mulai ki. Enggak gak iso. Saiki nanti bolomu. Sopo iku jenenge Cikrak iku sopo? Sopo? Cikrak ki. Yang mana temannya yang jagoan? Ayo telepon temanmu. Ndi HP-mu? Ayo. Iya, iya. Gak usah nangis. Iya, ki. Mama. Kon dijarno-jarno. Aku gak ada nomor iki. Aja gak ora nang aku. Teleponan. Waduh. Lek aku telepon Fikral, iki duel 1 lawan 1. Kalah. Ayo ndangan kok. Iya ya Kim. Kon mumpung gurung aku kasar lho nang kon ya. Suwe rek, ayo ndangan kok teleponan arek ya apa carane cek rene? Iya ya Kim. Ayo, kenapa enggak langsung dihabisi, Bro? Sabar, kita main strategi aja nunggu temennya dateng. Waduh, kelamaan ini. Nah. Ayo cepetan. Iya Kim, iki lho tak telepon. Keder. Jari pandemi ini iki paling apik konsumsi lemon vitamin C. Apa mana Pak RT iki? Halo. Kral awakmu ndek endi, Kral? Rene yo aku ndek kuburan polen lor iki. Fikral. Hei, salah sambung. Tolong dicek mana layar HP ini iku salah sambung. Tolong ngono aku, Kral. Sumpah. Kon rene yo, Kral. Aku buta awakmu. Tolong ya, apa sih? Aku ini Mama Leila. Rene yo, Kral. Wong iki kok iso ngejak guyon sih? Lapo nang kuburan polean? Lapo aku dikongon rono? Lah wong iki kudu Fikral kok, iki Mama Lela kok ngotot ae. Hah? Tolong apa sih kok sampai sumpah-sumpah ngono? Wis dalah Kral rene yo, Kral. Halo. Halo. Ono opo RT iku? Kok ngotot Fikral wong iki Mama Lela Fikral. Jauh tolong, sumpah. Moro nak opo-opo, rek? Tak parah aneh kah, nang kuburan polen kah? Aneh. Opo sih maksudnya Pak RT iki? Kok
melok khawatir panik ini aku. Ayo Ki, mulai nuh aku Ki, Fikral cak rene, damai Ki. Ngomong iya Ki. Sepurane sing ngake Ki, gak mana-mana Ki. Kon dijarno-jarno yo. Sepurane Ki. Aduh, Fikral. Cepetan Fikral. Jangan dulu. Alah. Ampun, Mas. Kral, kondek ini, Kral. Ayo ternemu lagi. Sepurane sing ngake aku. Kon, sok ngakean ngomong di bolomu saiki. Kok gak teko-teko. Sepurane iki. Nanti bolomu. Mas, tak telepon setan iki. Mangkane sok aneh-aneh mbek aku, Kon. Iya, aku sepurane iki. Mana Kim, bos Kim. Nanti bolomu gak toko-toko ya? Bos budal Kim, tenono. Ya tak kandani nangon. Kejadian ini aja sampe eru lela, kerungu gak? Iya Kim, sepurani gak balik. Sampe lela eru, lebih nemen toko iki kon. Iya Kim. Kral. Ini Kral. Hai bro, ini dulu kita habisin, baru nanti temannya. Gak usah, nu temannya aja gak apa-apa. Hei! Aduh, Kim! Nanti, Fikral! Mas budal, Kim! Aduh, lama pala aku udah pusing ini. Aduh, baru cuma satu botol, bro. Bro, udah oleng gimana sih? Aku lama gak minum, makanya kayak gini. Aduh. Bro! Lela, bro! Lela siapa? Ya itu istriku itu! Kon gerai telepon sapa kon kok ono Lela? Eh? Ayo sing tak kon ojo sampai bersuara lho kon yo. Sampai Lela krungu delok ngono. Ayo nang mburi nang mburi. Nang mburi. Tolong ya Allah. Pak RT ku di endi sih? Jare di kuburan polen kok gak ketok. Mosok nggodho aku. Takim aku. Iya takim. Lapor iki kok ora. Santai. Lapo ana nang kuburan? Sampeyan dhewe lho lapo? Apa nang ndek tengah kuburan? Aku COD HP. COD HP kok di tengah kuburan. Kok sih? Golek sapa? Kok sama ana perlu? Kok iku golek sapa sih wong iki? Duh, apa sih kepo ae? Wis ndang mule kono lho. Anak perlu apa sih nang kuburan? Gak ada apa-apa. Mana sih? Gak ini boleh isi apa sih sama ini nang kini? Gak boleh isi apa-apa. Bisa mulai kan dulu panas? Iya aku ya mulai. Gue emang ngono Kim Kim. Yo panas-panas nang kuburan. Bos gak dari barok ini lo gede nih kok helikopter ini. Nang mulai? Iya. Awakmu yo nang mulai, kok gak kena nang kuburan itu. Aku cek di HP yo. Apa sih, Rek? Buka. Kesandet pring barang. Pak RT kan jadi ngomong sama awas yo, kok iso ngakali aku jare nek kuburan jauh tolong. Dadak gak ono. Ya boleh, bro. Ono sing gak beres iki. TRT metuwa teh. Metuwa. Rinio. Ndang Rinio. Apa mana Kim? Nandi bolomu kok suwe, ha? Emang wis OTW jare Kim. Kok suwe ya teko-teko? Gak ngerti aku. Isi, aku kok curiga sih nang kon iki. Oh. Eh, bukan password HP-mu. Bukaan cepetan. Iya, iya Kim. Nandi. Lae panggilan keluarmu mbok telepon tenan apa gak Fikral iki? Mundan iki. Ma ibu. Lho iki lak fotoe Lela. Kon telepon Lela kon. Kon gak dulinan aku kon. Kon tambah telepon Lela kon. Aduh, aduh. Aduh, ngajar kon. Ampun Kim. Kon jok gak dulinan aku kon. Kon jok gak dulinan aku. Purane iki. Lara Kim. Aduh. Bentar. Kalau dia sampai bilang istriku, rumit ini masalahnya.
Eh, rungokno. Kon sampe kondo nang Lela, tambah tau urusan mbek aku. Krungu. Iya, iya. Mbak. Mbak Lela. Ya, sama. Aku. Yo, kok iso nih aku diakali? Wong wis dikandani telepon. Salah sambung Mama Lela tetep ae kral tulungan aku kok nang kuburan. Aku iki kok kuburan. Kurane, Mak. Kok wong edan awan-awan nang kuburan. Gak ketemu sampean malah ketemu Taki mi. Kurane, Mak. Duwe minyak tawon, Mbak. Apa? Minyak tawon. Minyak tawon? Iya, Mbak. Apa sampean? Martibu aku, Mbak. Delok. Mar tiba, Mbak. Gak sampean goro, iki geduk tiba iki amit sewu. Iki geduk tiba iki, sampean opo? Tiba, Mbak, toko sepeda mu, Mbak. Aku gak duwe, Pak, minyak tawon. Dikae opo, Mbak? Sampean kompres ambek es batu. Aku gak duwe yang es batu tiba. Iya, Mbak, lu gur toko sepeda, Mbak. Wis sampean ndang kompresen sak bengkak. Iya, Mbak, suwun, Mbak. Duh. Tiba RT ngongkon aku nang kuburan. Dik, aku budal nang kuburan. Ketemu garangan Tahkim. Tahkim RT. Wah. Iki pasti ono-ono iki. Ono sangkut paute iki antara RT ambek Tahkim iki. Mari kita tak takonane nang RT. Jelas iki ono-ono iki. Gak beres iki Taki mambek RT ono sing disembunyikan iki teko aku iki. Iki kudu tak pastikan iki curut iki ngomong apa gak nang Lela. Lela. Yo. Beneran aku ngenteni kon. Saiki aku takon jawaban jujur. Kon nang kuburan sik tasku lapo? COD HP. Kon nang kuburan sik tasku lapo? COD HP. Kon mabuk. Gai. Aja goro, mambumu lo yo. Kon ari ngombe sik. Apa ose? Allah, Takim. RT kon sing ngantem yo. Enggak RT kok antemi kan? Ancen areke enggak arek aku dhisik. Setiap aku nang kene golek masalah dek mbek aku. Areke gak golek masalah, kon ae sing terlalu temperamental dan kon terlalu sensitif. Kabeh wong sing cedak aku kok salahno. Aku iki stres, frustasi. Kon stres ambek frustasi lha apa aku takon? Aku iki pengin bali ambek kon. Mbok kon iki ngerti yo, Lel. Lek kon pengin bali ambek aku, dudono perubahanmu sebagai wong lanang. Kon gak enom. Kon ki duwe anak. Perasaanmu aku gak stres. Perasaanmu gak frustasi. Ngono iku wong lanang njok menangi dhewe. Pikirno atiku ya apa rasane remuke ajure. Rumah tangga sing tak bangun sampai duwe anak kok remukno kok ajurno. Aku janji aku iso berubah. Aku sik gak poto janjimu. Sampai saat iki kon tambah gak karu-karuan. Kon mabuk. Lek sampe wong roh sing ngantemi RT kon ya apa? Isinku ya apa, Kim? Kon rene mesti golek rame. Kon rene mesti golek gaduh. Untung-untungan aku dadi wong tuwek sing kuat, sing tabah, Kim. Sak kenono aku titik, Kim. Lah iya, ayo rujuk ombe aku. Ngerteni aku titik ala, Lel. Lek. Berapa ya, Nak, Lek? Martabak entek, lek niku martabak iku jam 8, jam 9, jam 10. Lek mari dhuwur wis entek lenyap. Yo wis entek. Sing ndok. Kaya kondok. Yo bae enggak mari Pak ndok. Pancet ono sirami mi titik. Ya Allah. Kon cilik kaya kancil utekmu cek jangkepe. Wis sak ka malesa? Ayo wae, ibuku gak masak. Ibumu lho nek gak masak ae. Entenono ka. Wes mulio. Sampeyan kenemenen, Mas. Yo. Kok nek kepengin aku berubah, kon berubah dhisik. Kayak isin ndelok arek cilik kon. Kene yo, Lin. Oke.
gak maras tapi pedes apa gak? Ibu mulia ini gak masak ini.